Cara praktis masak rica-rica bebek ben cepet empuk. Halo cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Dina iki aku ana pesenan lontong, dadi pawone 3 murup kabeh. Sementara pawon loro iki mekan nggo godhog lontong, sing pawon sito iki ape tak nggo masak rica-rica bebek. Iya ya cah, bebeke dialus dhisik ya. Bariku gongso bumbu sing wis di blender. Aja lali seger-segerane. Salam laos dong jeruk serene. Oseng-oseng bumbune sampai mateng. Nek wis nglengong ngene iki tandane wis mateng. Nah, iki tak kei tips teko aku yo cah, nek masak bebek iku bendang cepet empuk dikei duduh klopo utawa kowe nak nggodhog campur karo duduh klopo cah. Nek mbok godhog karo duduh klopo ora usah mbok alupi dhisik, langsung jegurno mentahan ae. Sediluk empuk cah, tak jamin ora ngarah alot. Piye, kowe tau duwe pengalaman apa masak bebek sing alot ora iso ndang medhot? Wis cah, iki langsung ae tak bumboni uyah gula micin. Aja lali kei gula abang ya. Terus ben ono legi-legine tak tambahi kecap ben rupane rada ayu. Iki rica-rica versiku. Lali roikone kari le cah. Lah ya piye? Udah enteni bumbune sampai sat ben bumbune leko nek digawe mangan.